Udul apa, Mas? Dolanan, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur-dulur kabeh. Nah, ini lagi proses jupuk kayu dadapur. Iko ditarik nganggo rek. Iko posisine kayu ini dadap ning ngisor jurang. Nah, kayak lagi nali ngisor jurang. Nah. Udul apa, Mas? Dolanan, Lur. Tuh, Lur. Kayu dadape bongkotane sak mun gedene ka, Lur. Tapi ora oleh diketok sampai pok soalnya ben tukul maneh jarine sing duwe. Iku paling sekitar 2 meteran setengah 3 meter lah dijekno. Nah, iki potongan-potongane iki. Iki sing ngetok po wonge. Sing borong. Yo ye. Pemborong iki. Iki wis dadekno rang potong ya. Sudah potong. Sudah. Ukurane. Ukurane yo ana sing 20, ana sing 30. Akeh. Oh, macam-macam yo. Macam-macam. Wete wingi dhuwure pirang meter wingi? 40 meter ono. 40-an. Well. Itu ukurane dhuwure 40-an, Lur. Kobongkotane sampeyan gedene lho. Iki ning pinggir kali. Kok kaline. Lho. Kuline tekan ada-ada kok Blora kota lo, ketempelan lo. Ini ora ditekakno kok tempelan ora ngatasi. Telur tuarik cret nganggo rek e kemu. Terus tempakno kol kae. Gumleh wingi wis digosak kol. Iki sik ana sisane niki. Iki wis ana sekitar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sekitar 10-an Lur, 10 potong. Tuh. Kalian bisa lihat sendiri ukurane. Sikile bapake wis semene. Ya kan? Sikile bapake. Nah, iki lingkarane iki. Semene gedene. Kayu dadap bahan meh tinggu barongan Blora. Mungkin wae usiane wis puluhan tahun. Mana untuk tarik kono? Wale anune puterna. Tuh. Proses batak mana iki sing wis ning dhuwur Lur. Cici loro lho, rongkilan luweh Lur, rongkilan luweh ukurane. Tarik Bang Yiyi mana. Batak mudun sih, batak mudun sih. Alah, yo yo.
kali ya. Ora di oli kok. Kayune lur sik iki. Videonya cukup semua prosesnya saja. Yo intinya proses ini lor, jadi kayu ini dikali nganggo tambang, tampar nih ngisor terus ditarik nganggo rek rantai manual sampai tekan dhuwur kene lor. Oh baru diangkat bareng-bareng di tempat nekol iki, terus dibawa pulang. Ringi wis sak kolur ringi. Yes, intine ngono proses pengambilane. Ndene aku gak ngerti proses pemotongan lur. Dadi ne iki ngertiku proses pengambilane. Kayu dadap. Bahan baku barongan dura. Oke. Okay? Jangan lupa di like, comment, subscribe channel aku Mas Miko ae.